lelagon sing enak enak sing nyemot rong lagu mawon ngono cak iya. Dadi pikir aku cik padang, pikir aku cik padang cik iso nrusno wayangan iki dulu. Oh ngono cak iya. Wah iki ana surat tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waktu itu bisa berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking bapak, bapak seger, bugi bapak toko nyuwun gending ki nanti kalajengaken wiso trisno. Jadi saking candi pari korong layo du ado-ado toko candi pari dundal meringu dalami stres. Pak Riko dewe cak buko-buko nanti pari ini waras sikil pika gemeter. Iya hari temen dulu moko budi sing diruminaken kanthi cak seger nopo wiso trisno nopo ki nanti oh nggih ki nanti Yeah.
wayah goro-goro ya. Jadi itu soalnya wisi. Mau cahyo di dunia benda-benda.